Oh, ning isor wae. Oh, jenengan ndelok nonton. Mulakan lho di grogi. Ojo. Kulo dulu. Sagu kulo sepuh satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun sadurunge para sepuh, para pinsepuh ingkang satuhur luhuring budi. Sadurunge para ulama ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhur dipeteni para santri. Ada pergi. Sing gagah. Sagunging para tamu sinebrahan kakung putri ingkang winangku ing Suka Basuki. Kanthi linambaran tresna ing budi mangunjukaken raos suka syukur wonten ngasaning Gusti ingkang ngasaning Gusti. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan lan kula. Sholawat sarta salam katur nyasani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah paring tulodo lumantar agama Islam sarta paring syafaat wiwit panjenengan gesang wonten ing alam donya ngantos tumekaning delahan. Sagunging para sepuh, para pinsepuh ingkang winantu ing pakurmatan. Nuhun hajatipun Bapa Misbahul Munir saha Ibu Umi Kartisari ing siang menika netepi darmaning asepuh Mahardya putra putrinipun kang asesilih kusumaning ayu setya purwaning tias kang sampun kajatuh prama dening Bagus Agus Eko Irawan putranipun Bapa Sulaiman saha Ibu Endang Suprati kang mijil saking tlatah Surabaya. Awit saking menika panjenengan kasuwun rawuh saperlipun suni sawapan donya ingkang wilujeng sarta kasuwun mangesreni hajatipun Bapa Misbahul Munir saha Ibu Umi Kartisari. Mugi anggenipun hangrakit sekar cemaka mulya Mahardya Suta putra putrinipun mugi tansah pinanggih rahayu. Sagunging para sepuh, para pinsepuh ingkang satu luhuring budi. Kula minangka pangliwara kepareng nyuwun tambahing pangestu. Mugi anggenipun kula ngaturaken lampahing
pramuja panggih penganten ing siang menika kanthi purwa madya wasana pinanggih rahayu kang tinemu raharja kang sinedya nuwun mantap mang Bapak itu berdiri. 17 Agustus. Panyundra Sasana monggo gending-gendinge monggo cek 1 Wah. maksud kula ngeten lek jenengan sampun teng pahardian gendinge wis nyumanggaken jenengan tapi lek menurut pasinaon nah niku kudu ndelok pasinaon niki wis kula mbelajari jenengan dadi pambiwara aja gak dadi siswa niku Sambil mulia saged, padang Ibu Pertiwi saged. Sih rahayu tentrem sinakara pinarya murwakaning kandha sembah sungkem saisining rat ing sandhap panguwasaning Gusti kang akarya jagat ya Sang Prastiwanang kang kenang hamurpa hamiwesa kang menang paring nugraha mulak paring pidana marang sadurunge dumadi purpa pawasaning Gusti andayani gemlaring raina kalawan dumadining rat Murbaning yang lanon andayani nang banyu kelawan uriping dewi mila tumamain jamuan kaya padha sedaya